Bosen temen ya? Ira bosen beli makanan baku. Iya yakin bosen temen. Luru rangda apa yuk? Ih rangda bae. Wis main tebak-tebakan bae ayo. Ya wis bro kira dipit. Nah ya. Ira bro jala beli. Sing nganggo penanti nyandak iwak kah? Iya bro. Nah jala apa sing bolongannya ana siji? Jala apa ya? Embuh seng. Ai seng bah. Jala sing bolongannya ana siji yaiku jalabia. Jalabia. Oh iya nih kan ya. Ya wis gentenan. Ira bro kucing beli. Sing apaan ning dur gendeng kah? Iya bro. Nah, kucing mudun apane dipit ayo? Sikil. Salah. Ndas. Salah. Lah, terus apa? Ya wis seng bro apa? Sang kucing mudun ya mana ke dipit ngaco. Oh iya ya. Gentenan. Ira bro provinsi ning Indonesia beli? Iya bro. Nah, provinsi apa sing serem nemen ayo? Provinsi Jawa Tengah. Kanan Lawang Sewu. Salah. Buseng. Nyerah. Oke. Provinsi sing serem nemen yaiku Bali. Lah, masa Bali? Ya iya Bali. Bali kan kelan mantan. Ya. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega. Nah, Ira weruh. Nah, provinsi apa sing paling nyerah. Oke, provinsi apa ning dhuwur gendeng kah? Nah, kucing mudun apa nih dipit ya? Salah.